Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami' ulama wal awliya wa syada wa salihin wal ulama il amilin, khususan sultani Abi Syekh Abdul Qadir Al Jilani, wa ila hadrati jami' ulama wal awliya qaryati Topang, wa ila hadrati jami' masyayikhina, khusus General Israfil, wa ila hadrati Syekh Zainuddin, hadrati Syekh Masyirat, hadrati Syekh Jamalidu, ila hadrati Syekh Muhammad Hashim Faqih radhiyallahu anhum, wa ila hadrati Syekh Zainuddin Al-Malibari, ila hadrati Syekh Ali As'ad, ila hadrati Baitul Haman radhiyallahu anhum. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, Siratal ladzina an'amta alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif. Betul. Betul. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini, amin ya rabbal alamin. Far'un, cabang. Lau syakka, lamun mamang sapa al mutawaddi, wong kang wudu, awil mughtasil, utawa wong kang adus, fit tahiri, ing dalem kesucian saking hadas, fi tahiri udwin, saking kesuciane anggota saking hadas, qabla faraghi, dalam sadurunge rampung, min wudu'i, saking wudu'e wong, au ghuslihi, utawa aduse wong. Apabila orang yang berwudu atau mandi merasa ragu terhadap kesucian hadas anggotanya sebelum selesai wudhu atau sebelum selesai mandi itu, ia cukup mensucikannya dan mensucikan kembali anggota yang menurut ketertibannya harus disucikan sesudah anggota yang diragukan itu. Seperti ini dalam berwudu. Contohnya ini, jenengan wudu agek ngumbah tangan, terus kelingan atau ngerti raine kuwi, raine kita atau jek ngusap sirah, terus kita weruh tangane kita kecipratan najis, ya apa lah, pokoknya ragu iki wis resik apa ora mau aku ngumbah tangan ya. Nah, kok wis ujug-ujug ngusap sirah. Nah, niku itu cukup disucikan saja tangane karena ragu nggih, terus wis disucikan, terus baleni saka tangan, terus ngusap sirah tekan si sikil, gak perlu baleni saka niat utawa basuh. Atau keraguan yang terjadi setelah selesai bersuci juga tidak membawa pengaruh terhadap sahnya wudhu atau mandi. Sekalipun ragu dalam berniat tetap tidak membawa pengaruh menurut beberapa wajah, beberapa pendapat ulama, seperti termaktub dalam kitab Syarhil Muhadzab susunan guru kita. Terus sunnah dalam, maka sunnah bagi orang yang berwudu, ini sunnah sunnah wudu. Sunnah bagi orang yang berwudu walaupun memakai air gosok. Nah, ini perlu dianu juga ya. Banyu gosok atas tinjauan beberapa wajah, sunnah nopo? Wa sunnah, lan den sunatake, lil mutawaddi, keduwe wong kang wudu, walau bima'in kelawan, walau bima'in kelawan banyu maghsubin kang digosok, alal auja, ngatasi beberapa pendapat. Tas apa sing disunahke? Tasmiyatun, baca bismillah, awaluhu, ing dalem kawitane. Sunnah membaca bismillah walaupun nek wudu nganggo banyu gosok. Banyu gosok itu napa? Nah, kula dolan nggone Mbah Musina, Mbah Wandi, terus pengen wudu. Wudune banyu udan, tapi ora takon niku jenengane banyune gosok. Gosok niku termasuk kekeliruan ya dosa. Lah, nek wudu piye ben aja banyune? Kudune takon. Lah, terus nek gosok piye? Ya wudune sah, tapi ya kecampuran dosa. Lah, banyune gak kelok kok. Jenengane gosok iki terus balene ora kelok, wong wudune dicelup banyune ning genthong. Lah, nek banyu apa sesuatu sing dienggo niku ilang, jenenge nyolong digawa ora kok gosok, nyilih barang tanpa ngomong karo sing duwe. Nah, gosok. Jenengan belasan arep wudu. Sendalku ning ndi? Golek ra ono. Ah, nggo sendale wong sing lah, sendale wong sing mbok nggo ora takon, niku gosok jenengane. Nah, wudune sah, tapi dalam wudu niku mau nganggo sambil ngelakoni perkara sing haram, yaiku nganggo sendale wong ora takon. Nah, ngati-ngati niku, aja angger sarung wae sendale sapa-sapa nggo. Atau nggo sendal weruh sendale kita, sendale dhewe. Arep wudu apik pula sendale mau sayang ditelesi. Wah, sayang kan sendal teles, nggo iki lah sendal jepit. Trah iya we tanggane sendal jepit, tapi le mau nganggo ora takon, niku jenengane gosok. Gosok niku hukume dosa. Nggih, hati-hati. Nah, dosa nggih. Oh. Banyu gosok niku sah wudune, tapi ya tetep disunahke maca bismillah, wudune sah, tapi ya bareng karo nglakoni dosa. Nah, ngono. Paling tidak sejenengane bismillah itu cukup bismillah ngono tok iku pun cekap. Arti sempurnane disempurnake bismillahirrahmanirrahim niku di anu. Kesunahan ini menurut Imam Ahmad adalah kewajiban. Bojo bismillah niku arep wudu apa niku menurut Imam Ahmad bin Hambal wajib hukumnya, Imam Syafi'i sunnah. Sebelum basmalah sunnah membaca ta'awuz dan sesudahnya sunnah juga membaca dua kalimat syahadat. Alhamdulillahillazi ja'alal ma'a tahura. Angger wis bar sadurunge wudu, sunat maca auzubillah, sunat maca bismillah, terus meneh siap wudu ndonga alhamdulillahillazi ja'alal ma'a tahura. Segala puji bagi Allah, zat yang menjadikan air itu suci. Ngoten nggih? Nah, lah terus baru asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, terus donga niku wau. Lah, nek donga ya donga bar wudu. Terus meneh nalika ketika sampeyan wudu ning kamar mandi niku sing enek WC-ne. Lah, bismillah niku piye? Wong di jero WC, masa ning jero WC maca bismillah ora entuk, haram, dosa. Lah, tetep disunahke maca bismillah, tapi lek maca bismillah dibatin ning jero ati, ora entuk anu. Ning jero WC, ning jero kamar mandi ora entuk omong-omong. Wajib nyantolke BH, ae jipoke anu dadi tas. Nah, ora oleh. Nggih, coba ngamu jero kamar mandi bengak ngomong. Nek banyune entek iki dadi aku wis sanyo. Aduh, nggih. Aja. Kula pernah dijebak karo murid dhewe. Bar ngaji ngeten iki ning pondok, kula terus adus. Terus adus, santri niku metu nang kula. Dodok pintu WC kamar mandi. Sapa yang jero? Aku. Ndang, engko sik jare kok ngono. Ning jero WC jare entuk ngomong jare. Padahal dia nakoni kula. Grepe pol. Lah, kan jebak ya. Murid delotok ngono. Jebak gurune ning jero kamar mandi. Nggih. Bagi orang yang lupa membaca sebelum wudhu, baca bismillah itu dilarang lali. Nah, sunnah tetap membaca di tengah wudhu. Caranya piye? Bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Angger nalika baca bismillah ki lali ketika wudhu, lah nek sampai wudhu pengen ngarep ngoten niku watane parit, niku bismillah boleh dikuatke. Tapi nek ning kamar mandi utawa ning WC, wajib gede dilarang, bismillah kudu dibatin, nggih. Heeh. Aja pula dalam jare bayai ning ngendi nggon kudu zikir. Wah, njero WC kalau ngeten Allah, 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 Allah. Repot ya kan dari. Heeh, karo ngoten karo ning jero ati wae aja dibuatke. Ora oleh nek metu. Sama niku HP di sampean ono aplikasi Al-Qur'an. Bagaimana hukumnya HP Android sing ono aplikasi Al-Qur'an ketika dibuka di jero WC? Ya dik sapa mlebu sing jarane HP main game ya. Ngoten niku. Nek aplikasi ning jero HP digawa ning WC, agar aplikasi itu tidak dibuka enggak apa-apa. Sing dadi karo aplikasi itu dibuka ketok tulisan Al-Qur'ane. Kula pun matur kali Alwani, Yai Alwani dawuh kali kula ken matur telepon kalih Yai Abdul Hadi. Yai Abdul Hadi niku ngajine biyen bareng Mbah Yai Nawawi, dengan Mbah Yai Nawawi, romone Yai Halwani. Kula langsung telepon Mbah Yai Abdul Hadi niku kerja. Niku selagi aplikasi itu tidak buka tidak masalah. Cuma pecicilan yang dari sing HP buka aplikasi Quran terus penghafal Quran supaya nggih. Nah, nalika maca bismillah niku lali di awal, ya ning tengah-tengah, bismillah awalu akhiruhu. Padha karo madang, sampeyan madang maca bismillah lali. Bagi lala wis meh nak wis tanduk, aku maca bismillah. Nah, atau tanduk sing ketiga kalinya, ya mbok lah sampai ping papat. Nah, nanti sampai punya sapa lah ngerti. Ketanduk di ketiga kalinya lali mau baca bismillah, tetap disunahkan baca bismillah. Caranya bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Oh, paham ya? Niku sunnahe wudu. Terus meneh bagi orang yang langgar tekan tek lali, Pak. Gak baca bismillah sampai siap. Wis, alhamdulillah, ngono lali ya tetap disunahkan bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Wis alhamdulillah bar madang saking kuwaregen lali mau gak baca bismillah, tetap disunahkan bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Lah baru alhamdulillah meneh. Alhamdulillah sing kedua ki apa ya? Alhamdulillah dielingi karo Gusti Allah senajan ning bar madang. Siapa kok? Kesunahan serta tata cara membaca bismillah tersebut berlaku pula untuk perbuatan-perbuatan yang sunnah dibacakan bismillah. Kaya apa? Mangan, ngombe, bercelak mata. Alhamdulillah mau celaan wis rampung sebelah lali, kuwi aku lali maca bismillah. Piye lagi? Karena ngomong lali kecoret sebelah kanan. Nah, mau dadi kaya apa? Kumise yang kaya genggok. Kadang lah aneh aku yo gumun wong wedok niku kumis api-api dicukur, bar dicukur digawe alis meneh nggo celak iki karepe piye ngono aku gumun. Alis api-api dicukur bar iku gawe alis meneh. Tujuane opo? Embuh enggak ngerti. Tampil beda. Apa yang didapat dari Imam Syafi'i dan banyak sahabat bahwa bismillah itu permulaan sunnah-sunnah berwudu, seperti juga pemantapan dari Imam Nawawi dan lainnya dalam kitab Al-Majmu'. Maka dalam pelaksanaannya orang yang berwudu membaca basmalah bersamaan mencuci tapak tangan sementara hatinya niat wudu. Nah, gini gini kita ngumbah tangan ya, ngumbah tangan baca bismillah artinya niat wudu, tapi engko ketika ngumbah rai nawaitul wudu tetep dilekene. Aja pula ingin ngumbah tangan artinya nawaitul wudu li rabbina ta'ala, tapi urung ngumbah rai niat iku dibarengke kelawan ngumbah sing awali juz'in sing awal sing ngumbah apa rai niki kan sunat. Nah, jadi ngumbah rai tetap artinya niat nawaitul wudu. Terus segolongan ulama mutaqaddimin berkata sebenarnya awal kesunahan-kesunahan berwudu ialah bersiwak. Bersiwak, kon siwakan. Lalu sesudah itu baru bojo bismillah, tiap wudu kon siwakan. Lah, siwak iki kayu arep ora eneng, nggo sikat gigi, dadi odol sak wadah iki paling 3 dina entek. Ngapa asik sikat gigi ya batal wudu, sikat gigi batal wudu, sikat gigi batal wudu, sikat gigi. Ora ngasi 3 dina Pepsodent entek. Nggih. Ora kaya ngene ora apa-apa nggo tangan, senajan tangane gede ora apa-apa. Cabang sunnah mengucapkan bismillah waktu mulai membaca Al-Quran, walaupun mulai di tengah surat di luar atau dalam sholat. Di tengah surat, di luar atau di dalam sholat, nek maca Quran sunnah maca bismillah. Kula nek imam niku apa jenenge? Ini inna fi khalqis samawati wal ardi, niku boten maca bismillah, niku maca bismillah rasul apa sunnah, jadi gak maca bismillah walaupun dalam sholat ora apa-apa. Sing penting aja diniati nantang. Ora maca bismillah, ya lah mangga sunat kok. Lah, ngono kuwi nek nantang kaya ngono malah dosa. Lah nggih. Dosa gedhe niku bukan harus mateni wong, zina, dan lain sebagainya, mboten. Ngeremehke dosa cilik ya niku dadi dosa gedhe. Kowe ora traweh, lah mangga sunat kok. Nah, ngono kuwi jane gak traweh kan gak apa-apa, barang sunat, tapi ditakoni kanca, ya lah mangga sunat. Lah, ngono kuwi dadi dosa. Ngoten. Terus meneh disunahkan pula waktu mau mandi, tayamum, dan menyembelih binatang. Nyembelih binatang niku maca bismillah hukume su. Lah, nek sunat tidak maca bismillah piye, Pak? Sing wajib membaca atau menyebut asmane Allah, asmane Gusti Allah. Ora maca bismillah karo mbeleh karo ngerokok, atine Allah, Allah, niat mbeleh ayam niku wau ning jero ati karena Allah Taala, atine Allah, Allah, senajan ora maca bismillah tetap sah. Paham ya? Nah, ora apa-apa. Dan niku terus meneh sunnah fa ghuslul kafaini, sunnah basuh dua telapak tangan sampai pergelangan, ma'an ilal ku'aini, bareng tekan gon pergelangan, yang diawali dengan basmalah sementara hati niat wudhu, walaupun berwudhu dari wadah yang sebangsa ceret ataupun tahu tangannya sudah suci karena itbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasiwakun, maka utawi siwak dengan melebar pada gigi dalam dan luar, memanjang pada lidah. Dengan siwak melebar pada gigi dalam dan luar dan memanjang pada lidah. Ilate barang digosok. Berdasarkan hadis sahih, kalau bukan saya memberatkan umatku, anggere aku tidak ngabot-ngabot umatku, jadi Kanjeng Nabi, pastilah saya perintah bersiwak setiap wudhu. Nah, oh. Maksudnya diperintah jadi hukum wajib. Perintah secara wajib untuk dikerjakan. Tapi karena Kanjeng Nabi ora kersa ngomong ngebot-ngeboti umat, jadi ora digawe wajib. Bersiwak bisa juga dilakukan dengan setiap bersiwak bisa dilakukan dengan setiap yang berserat kasar, walaupun ora nganggo kayu arok, sampai pun dengan sobek kain atau kayu benalu. Oke, ini sikat gigi, gak ada kayu arok, kayu benalu, cukup kain, sepenting kasar. Nah, oh, coba kain sendiri, anduk ya semua, sila-sila ini siwakan supaya ubetan anduk siji, nggih warna. Gedek-gedek malaikat lho. Bingung. Malaikat itu tak mau ya, malaikat itu lanang kabeh. Aja sembrono ning jero kamar mandi, udo. Mumet malaikate. Iya, waduh. Eneng, Pak, sing jak malaikat wedok. Iya, Zabaniyah iki jadi neraka. Nah, sing tak marbut ya Zabaniyah. Ya neraka. Malaikat sing nulis sing ngamal iki lanang-lanang kabeh, ora iso sampean. Gopek-gopek malaikat. Wah, iki wong. Aku ngomong karo cewek wedoknya. Ya malah untung, Kang, untung apa? Malaikat ra sida nulisi. Jadi akhirnya kita salah. Dia pikir kita orang di kamar mandi. Gundul kuwi ya, Mas. Nggih. Ya. Nggih. Nah, yo telesan lah, senajan dhewean telesan sopan. Nah, pinjol kamar mandi karo dhewe. Nggih. Nah. Wes, aja pikiran dado. Yang lebih utama ialah memakai kayu ud, kayu gaharu. Yang paling utama kayu ud yang berbau harum. Sedang yang paling terutama adalah menggunakan kayu arok nalika bersiwakan. Tidak boleh bersiwak dengan jari sekalipun kasar. Sekalipun jari ini kasar, itu gak boleh nganggo jari. Sementara Imam Nawawi memilih lain pendapat. Hanya saja bersiwak itu sunnah muakkad walaupun bagi orang yang tidak mempunyai gigi setiap akan berwudu, senajano gak duwe. Hanya saja bersiwak itu sunnah muakkad walaupun bagi orang yang tidak mempunyai gigi. Senajan gak duwe, bar dijabut urung dipasang oleh 2 bulan. Nanti coba beli kabeh rumah sakit. Nah, tetap kon disunahkan siwak setiap akan berwudu. Ya mbok apa digosoki kok halus-halus sithik ra apa-apa lah. Wong gare daging tok untuk entek. Setiap akan sholat fardu utawa sholat sunnah, sekalipun tiap-tiap dua rakaat salam atau sudah bersiwak waktu wudu. Waktu wudu jadi siwakan, tapi tetap sunnah sholat kon siwakan meneh. Lah, ini cara Mbah kula, Mbah Yuyut, celukane Mbah Yuyut, Mbah Yatinah, nggih, Mbah Mbah Midan. Niku anggere kula kan sering nunggu Mbah Yuyut niku wau. Mbah Yuyut niku anggere salat sering tak tunggoni. Pokoke kalau bar salat model kula nunggoni Mbah Yuyut duit. Nah, ngono iki jajan. Kula sering niku Mbah Yuyut niku. Lah, niku anggere wiridan tasbih diubeng iki. Allah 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 mutar Allah. Kucingnya terus mau koyok mainan tasbih. Ini Mbah Yuyut. Lah, niku setiap dua rakaat, qobliyah zuhur patang rakaat, ba'diyah zuhur patang rakaat. Niku bar 2 rakaat salam, ya salat sunat 2 rakaat meneh. Wis tau nglakoni qobliyah zuhur patang rakaat? Oh, ta. Ya. Qobliyah zuhur niku papat, ba'diyah zuhur papat, qobliyah asar bar asar ora ono, papat juga. Heeh, papat terus iku loro. Lah, niku mbah kula niku Mbah Yatina niku 2 rakaat salam arep 2 rakaat meneh siwakan dhewe. Wis siap 2 rakaat arep salat zuhur siwakan meneh. Kuwi aku batin ben ora ngerti sih. Kuwi ki opo kayu dilogok-logok kene cangkem ngoten iki jebule siwakan, biyen kula ora mondok ora ngerti. Nah, nggih. Sekalipun tiap-tiap dua rakaat salam atau sudah bersiwak ketika wudhu dan sekalipun antara sholat atau tidak terpisah dengan wudhunya, kesunahan bersiwak pada sholat ini apabila tidak dikhawatirkan mulutnya menjadi najis. Nah, tapi ora apa ya, apa, kadang bersiwakan ngono mau siwakan meneh, apa siwakan meneh, kayune mambu cangkemmu dhewe kok. Nggih, kan. Monggo cangkem dhewe. Itu kepiye? Ah, oke. Apabila tidak dikhawatirkan mulutnya menjadi najis, terus siwakan nggih, gak anggap gak khawatir cangkeme metu najis. Ini najis apa? Kecucuk kayu jadi metu getih. Nah, demikian berdasarkan hadis Al-Humaidi dengan isnad yang jayyid, salat dua rakaat dengan bersiwak, salat 2 rakaat dengan dimulai diawali siwakan itu wau, itu lebih utama daripada 70 rakaat tanpa bersiwak. Nah, itu nggih. Syekh Al-Humaidi sanad sing jayyid niku salat 2 rakaat sing nganggo siwak itu luwih apik daripada 70 rakaat sing ora siwakan. Jika lupa bersiwak di permulaan sholat, boleh melakukan di tengahnya dengan ala kadarnya saja, seperti halnya memakai sorban utawa kudung. Kuwi. Alah. waktu akan membaca Al-Quran, al hadis, ilmu agama, ilmu hadis, ilmu agama, juga di waktu mulut berbau busuk atau berubah warnanya akibat semacam tidur atau makanan busuk. Oh, makan ya sikat gigi bila turun apa. Juga di waktu gigi berubah, misalnya menguning. Juga sesudah bangun tidur atau mau tidur, sunat siwakan. Orang kayak siwak sikat gigi mau. Nah, arep turu sikat gigi, dandan. Kalau ingin ngaji ning Kalimantan, krungu ora? Wong wedok niku nek dandan sing luwih utama sing jadi bojo. Nah, ngapurane. Niku sing luwih utama bar misak. Nah, bar misak dandan kinyis-kinyis, rada kilat-kilat piye, teles-teles piye, nggo. Nah, aku yakin nek sampean dandan iso kaya ngono kuwi bubar yasinan. Sing lanang ora sida yasinan, tenang. Iki dandan dolan jumputan, lunga rewang sibuk lebih jual lah. Nah, war turu wis ora sikat gigi, sing lanang nyedek walah. Iki model apa? Enek ngono iki. Ya Allah, nggih. Nek dandan bar ngisak niku utama. Rada kinyis-kinyis nggo apa kene, blush on, eyeshadow, apa penangkal alis bledek barang apa ya, alat apa, alat dandane wong wedok. Aku dhewe gumun kok sampe ra ngerti macem-macem. Aduh. Aduh, penting dulu. Oh. Seperti diterangkan pada hadis Bukhari Muslim, dikemukakan pula bahwa bersiwak itu dapat menenangkan nyawa di waktu keluar dari tubuh. Wong sering siwakan niku ndadeke salah satu sebab ngesuk nalika menjelang ajal nyawane metu iku rada tenang. Nggih. Ora grinjalan, grinjalan nalika nyendak mati, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, sing ngomong telah meninggal dunia dengan pecicilan. Nah, umpama lebih wis nyendat-nyendat ini. Dul semprul bidul sempal umpama. Meninggal dunia pecicilan. Sayogyanya sebaiknya وينبغي أن ينوي بالسواك السنة ليثاب عليه. Sebaiknya dalam bersiwak itu disertakan juga niat supaya memperoleh pahala. Niat siwak golek ridhone Gusti Allah. Sebaiknya juga menelan ludah bekas bersiwak yang pertama. Siwak yang pertama itu. Dalam pada itu tidak baik mengecap alat siwak. Kon ngelek itu tapi pula ojo kayu nih sing mut. Nah. Sunnah hukumnya mencukil sisa-sisa makanan yang tertinggal pada sela-sela gigi. Sadurunge sikat gigi, nah, dicuci sik ning sisa-sisa ayam, wak debu, apa nih? Baik dilakukan sebelum bersiwak maupun sesudahnya. Bersiwak lebih utama daripada mencukil sisa, sementara ulama lain berpendapat sebaliknya. ولا يكره بسواك غيره ولا يكره lan ora dimakruhake بسواك kelawan siwak غيره. Memakai siwak orang lain itu tidak makruh. Nyilih siwake wong liya, tapi nek balik terus ora sida dinggo. Weh. Mbok iki aku nek. Kubah ana nggone so. Nggih. Yakin mbok awake bojone dhewe betuwah gelem anu ngaco. Mesti yo pikiranmu sing ora. Bapake bar mangan pete ngaco siwakku. Nggih. Memakai siwak untuk orang lain itu tidak makruh bila ia memperbolehkan atau diketahui perkenannya. Kalau tidak begitu, maka haram memakainya. Siwak wong dinggo anggere kira-kira oleh ra apa-apa, tapi nek ora oleh wis ora usah, dadi hukumnya haram barang kok gosok mau. Sebagaimana mengambil siwak milik orang lain seperti ini bila tidak berlaku kebiasaan melarang. Orang berpuasa makruh bersiwak sesudah matahari berkulminasi. Berkulminasi kalau matahari menjelang zuhur. Selagi mulutnya tidak berubah akibat semacam tidur. Famadmadhatun moko utawi berkumur, wastinsyaqun lan ngisep banyu irung, lil ittiba'i krana manut Kanjeng Nabi. Sunnah juga berkumur dan mencecap air hidung. Jadi nek kumur cukup banyu tangan loro mlebu ning cangkem, dikekemu, terus langsung sekalian disedot ning jero irung. Lah, niku jenengane ngisep banyu irung. Dalam melakukannya paling tidak ialah memasukkan air ke dalam mulut dan hidung. Pokoknya disemprot tenan, dilebokke banyune. Niku nggih. Guna memperoleh kesunahan tidak disyaratkan memutar balikan air dalam mulut. Umpama apa jenengane? Guna memperoleh kesunahan disyaratkan memutar balikan air di dalam mulut, jenengane kamu wis bolak-balik jero cangkem lah. Membuangnya keluar dan menyemburkannya dari hidung. Sing ning cangkem ditokke, sing ning irung disiseke sing kuat. Sing disedot ning irung mau disiseke sing kuat. Tapi yo kira-kira wong wudune mijit kancane sebelah kok isih banyu irung, pas ngisike ning saka irung mbok iring nganan nyiprati kancane, wis ra dadi gawe kabeh, ngamuk. Alhamdulillah lah pas umbelen sisan gawe nempel ning rupe kancane, bubar ora sida belasan nggih. Yo maring nggon sing patut lah. No. Yang mbok menawa ning model-model wong topang. Mboten. Tiga perbuatan ini hanya kesunahan saja. Siwakan, ngecap banyu irung, berkumur, sunah. Seperti halnya disunahkan pula mempersangat dalam memutarbalikkan air, berkumur, dan mengecap air hidung bagi selain orang yang berpuasa. Ini semua karena adanya perintah melakukan keduanya. Wa yusannu lan den sunatake apa jam'uhuma barengake berkumur dan mengecap air hidung. Jadi disunahke barengke nglebokke banyu maring cangkem kumuh karo disep ning irung. Bila bisalasi urfin, bisalasi ghurafin, kelawan telung ciduk. Nah, tiga kali nyeduk nggih kemu, serot ning irung, buang, jika meneh dikemu, disedot nggih kemu kalau serot ning irung, buang meneh, sampai tiga kali sunah. Terus meneh sunah mengusapkan air meratai seluruh kepala nalika ngusap sirah nggih. Nalika ngusap sirah niku sebagian kepala ya, sebagian kepala. Terus apa jenengane, sunah mengusap air meratai seluruh kepala. Carane ngeten niki: bar jikuk banyu dikipake tangan jempol ngeten iki, iki jatuh iki, telunjuk iki, ngene iki. Lah, iki mlaku ngene, jempole ngene iki ning anu. Lah, terus dibalik iki, sep. Nah, jikuk neh ngene. Nah, iki terus, nah, ngono iki. Jikuk neh dikipake sini, nah ini lah. Niku sunah meratakan air ke seluruh bagian kepala. Lah, kudunge piye, Pak? Rukune piye? Ya kira-kira dhewe lah. Nah, terutama wong lanang. Nah, pandai-pandai lah pokoknya. Nah, nggih. Ning kamar mandi gayane takok kudung. Wong pakaian kuburan. Nggih. Kamar mandi dhewe maksudnya. Ndi mau. Sebab ittiba Rasul dan juga menyingkir menyelisih Imam Malik dan Imam Ahmad. Bila seseorang yang berwudu bermaksud mengusap sebagian kepala saja, yang lebih utama ialah mengusap ubun-ubun. Umpama gak diusap kabeh, sing luwih utama sing diusap ubun-ubunan. Cara mengusap yang utama ialah. dua tangan pada bagian kepala dalam posisi dua telunjuk bertemu mau ini. Nah, dua ibu jari pada pelipis kanan dan kiri, lalu memutarnya ke belakang berporos pada dua ibu jari yang ini, terus sampai tengkuk, lalu mengembalikannya ke depan. Nah, balik begini buri, terus balikin ngarep. Jika kepalanya berambut, rambutnya sampai membalik. Angger sirahe rambut, ya pokoknya kira-kira rambutnya sampai nyiblak kaya ayam walik ngono lah. Nah, sunah iku sunah, nggih. Ayam walik aja dilus ngono tok. Nggih. Nah, aja dilus tok kayak bar kuningan, rambutnya gaya meneh serana putih ya, Pak, ya. Jika kepalanya berambut, rambutnya sampai membalik, dan kalau tidak, cukup memutar tangan saja. Agar pas sirahe gundul, ya tadi rambut terus pokoknya kembali tangan, pokoknya los pokoknya. Setelah mengusap ubun-ubun, ia menyempurnakan usapannya pada serban atau kopiah jika memakainya, karena itba' Kanjeng Nabi, melok melok Kanjeng Nabi. Setelah mengusap ubun-ubun selesai, ia menyempurnakan usapannya pada serban atau kopiah. Sunnah mengusap serata dua telinga luar dan dalam dua lubangnya karena itu Kanjeng Nabi. Iki wis ditelesi, iki patnya, terus iki tangan telunjuk ini mlebu, iki tangan jempol ini mrene, terus iki diubel, terus ini apa? Nah, ini. Pokoknya iki dalan jero pulang-pulang jero kuping diusap kabeh. Tapi kuping niku ngusap telinga hukume sunat. Nah, terus meneh niku umpama barang sunat dianggap wajib ora patek masalah. Tapi aja sampai nganggep barang wajib dianggap sunat. Berarti ojo ngasih ya tanda tangan sunat ya, barang wajib tapi dianggap sunat. Sing bermasalah meneh mangke ning bab salat, syarat salat iku kudu ngerti rukune salat. Syarat salat diantaranya kudu ngerti rukune salat. Rukune salat kok ora ngerti. Nah, mangke anune. Kudu ngerti apa rukune salat ya, saka niat, takbiratul ihram, ngadeg, maca Fatihah, rukuk, sujud. Nah, niku. Terus tidak ada kesunahan mengusap leher sebab tidak ada satupun dasarnya. Kayak istilah mengusap gulu karena satupun tidak ada dasarnya. Jadi nalika wudu wis gak perlu diusap gulu, wis pokoke sirah wis. Nggih, paham nggih? Pak jenengan salat at-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibah, enek sing asyhadu la ilaha illallah model, enek asyhadu la ilaha illallah nggih, enek asyhadu la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah nggih. Terus enek sing wis pokoke wis awal ngene niku ening kabeh dasare. Nek Imam Syafi'i asyhadu la ilaha illallah sila. Imam Hambali niku asyhadu la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. Setiap nafas Allah niku goyangke driji. Nah, nek Imam Malik wis ngene. Nah, nek Imam Hanafi ngene terus niku nek Imam Syafi'i ngene tok. Sisi. Nggih. Sing jek dasare niku nalika sampeyan salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, diwali nang ini wali belas ini. Tapi yang punya ning aku kok ya, tapi sing ngerti niku enggak ada dasarnya sama sekali. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, diwali nang ini ora ono dasare, tidak ada. Nek sing ayat iku wau Imam papat kabeh, Imam Syafi'i sekali gerak, Imam Hanafi gerak ini terus balik ini. Imam Hambali niku geraknya pokoknya setiap dalam lafal Allah, at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah, assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Nah, oh baik setiap ini kata Allah. Lah, Imam Malik wis pokoknya asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, ya apa? Dhewe lah ulama kok. Sehingga ana dasare assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi opo? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diwalik nang niku nang ora ono. Dasare saya tidak menemukan, tapi Tidak ada dasarnya. Tidak ada. An-Nawawi berkata mengusap leher itu bid'ah dan hadis dasarnya palsu. Mengusap leher bar wudu. Sunnah menggosok anggota, menggosok-gosokkan tangan pada anggota sesudah terkena air karena menghindari perselisihan dengan orang yang mewajibkannya. Nalika wudu kita tak anu, banyu kudu miris mendhuwur. Terus ya sunnah digosok-gosok juga. Aja pula banyune milih nek wates niki, tengah-tengah ini, sing dhuwur telese kena digosokke, dirembetke, iku gak mili jenenge. Kudu disempurnake sisan, milih tekan dhuwur teles. Terus meneh, sunnah menyela-nyelai jenggot yang lebat. Cara yang paling bagus ialah dengan menggunakan jari-jari kanan, dimulai dari bawah dalam keadaan terurai, menggunakan satu ceduk air khusus karena itba Rasulullah yang ditinggal, itba Rasul jika ditinggalkan maka dihukumi makruh. Wong jenggote kawadel dan niku sunah disela-sela ini apa ditelesi nganggo kanan, banyu ini sampai nelesi ku boleh sunnah. Cara yang utama ialah, maksudnya hal itu dilakukan diterima. Sunnah menyela-nyelai jari tangan dengan berpancang memasukkan jari, ya semoga ini lah. Nah, niku nalika itu sunah di sela-selani jari-jari. Dalam sela-sela jari tangan satunya dan jari kaki dengan terserah caranya. Ngumbah sikil ya pokoknya di sela-selani jari sikil, di tangan kiri, tangan kanan, pokoknya piye caranya di sela-selani. Cara yang utama ialah menyela-nyela jari kaki dari bawah dengan kelingking tangan kiri, mulai dari kelingking kaki kanan dan selesai pada kelingking kaki kiri. Maksudnya hal itu dilakukan memakai jari kelingking tangan kiri dari bawah kaki, dimulai pada jari kelingking kaki kanan dan terakhir pada kelingking kaki kiri. Nek sunah nyela-nyelani jari-jari sikil nalika wudu niku sunahe dikumbah, diunyel-unyel drijine siji-siji. Nek langsung sekaligus ngene yo monggo, ora apa-apa. Wong niku mung barang sunah, tapi aja ngremehke, ya benda sunah tok gawe. Nah. Terus sunnah memanjangkan ghurrah tempat memancar sinar dengan cara membasuh bagian depan kepala, dua telinga, dan dua lembar kuduknya bersamaan waktu membasuh muka. Apa jenengane? Memanjangkan ghurrah. Memanjangkan ghurrah ini nek batas tangan iki sing dikumbah batas sikut, ya didawake mrene. Aja kok sithik tok sing dilebihi lho. Karena pancaran sinar bekas wudu iso ning akhirat bakal ketok. Angger kok sithik dadine sithik, angger akeh dadine akeh. Syukur-syukur tekan kelek ngumbah. Payah, Pak, nyicing baju saiki modele sempit, nek longgar payah. Terus ngene wae jawabe. Sunnah memanjangkan tahjil, yaitu mengikutkan dua bahunya waktu membasuh tangan. Mengikutkan dua bahunya membasuh tangan dan dua betis waktu membasuh kakinya. Batas maksimalnya ialah meratakan basuhan pada bahu dan betis. Bahu betis. Udah. Nah, dengan dulu lah. Berarti aku saiki golongan cendek, Pak. Ayo, iki piye nek jawab bicara. Lah nek itu kan bahu. Nah, sekono lah. Pandi-pandi lah. Niki mau. Berdasarkan hadis Bukhari Muslim, sesungguhnya di hari kiamat umatku dipanggil dalam keadaan putih memancarkan sinar dari bekas-bekas wudhu mereka. Maka barang siapa dapat memanjangkan ghurrahnya, hendaklah melaksanakannya. Imam Muslim menambahkan dengan dan tahjilnya, maksudnya ialah umat Islam dipanggil dengan keadaan muka, tangan, dan kaki yang putih bersinar bekas wudhu. Nah, itu agama. Nah, boleh tekan itu, tekan. Memanjangkan paling sedikit memanjangkan, pemanjangan terjadi dengan sedikit melebih ataskan membasuh anggota yang wajib untuk sempurnanya, yaitu meratakan basuhan pada anggota-anggota seperti tersebut di atas. Wallahu.